Banjar no. Dalem. Dalem pundi no? Kula. Kula saking Tuban. Ya. Isih sekolah apa ora? Tasik. Kelas piro? Kelas tunggal SMA. Kelas 1 SMA. Nggih. Nek oleh kaya ngene iki terus nggih apa? Nggih sekolah no. Ora diwene bapane. Diwene ibu. Diwene ibu? Nggih, kan manajer niku. Oh, aja diwene bapakmu nggih tuku rokok mundak. Kayane anak karo bapak kok adoh. Kowe sewengi iki bapakmu ngleput 2 minggu macul ning sawah gegere gilap tenan. Yo, tanjake Rani. Injih. Ndi Rani? Injih. Oh iya. Dalem pundi nak? Kula saking Temayang, Bapak. Temayang wong ayu. Ya. Sik sekolah apa wis lulus? Sampun lulus. Lulus, ora neruske? Neruske datang universitas terbuka. Wah, iya wis kena. Aku ki tak jak ngene-ngene wae ora apa-apa nggih bantu sekolahe, bantu pendidikane ya dijak ngene iki. Isane mung ngene iki ya nok ya. Nggih. Ya kowe ndonga supaya apa kuwi lancar tanggapane kowe tak jak. Nek oleh kaya kena nggih bantu wong tuwa, kena nggih sekolah nambahi sekolah nggih pendidikane supaya besok kaleksanan apa kang dadi cita-citane. Nyuwun pangestu Pak Bupati lan para luhur sing neng lenggah kae ya nok. Coba wong loro muni nyuwun pangestu Pak Bupati. Nyuwun pangestu Pak Bupati. Wis mulai. Sampun ta, sampun ta. Apa-apa. Walah, banget tenan. Yo nyedam sari, dadoske, Cok.
ayo. Matur suwun Bapak. Matur sembah nuwun. Iki piye iki? Lho, sik. Lho. Mendem menika. Aduh, ya. Lanjut Bapak nggih. Iya no. Perongtar. Nalika Ya, ngene bibit Bojonegoro akeh kaya ngene kok. Iki Bojonegoro kabeh. Bibit akeh. Ya nak. Iki Mbah Kirun ya wis